Yo, ingkang salajengipun sak sampunipun caping gunung badhe katuraken tembang ninggal katresnan. Kembali irama campur sari sebelum kita kembali mainkan tembang-tembang dangdut. Monggo Sinta Aulia. Iya. Atur salam Pak Bagia. Iya, diucap assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam buat tamu undangan semuanya. Tentunya khususnya para penikmat lagu campur sari. Iya, Bapak Aminuddin kalian Ibu Nurul. Yeah. Ternyata rekan bakul nggih Mas. Karena bolo-bolo bakul ki ya serawuh kabeh. Nggih. Ya semoga tambah rezeki ingkang kathah barokah. Amin, dan semoga saya bisa seperti itu. Wah iya no. Amin. Yuk diaturke apa iki ninggal katresnan. Ya, ninggal katresnan. Monggo diaturke kalian Yoga Laras campur sari. Epot. Kebeneran ninggal katresnan ki sing ngersake Pak Pujo. Oh nggih Bapak. Ya. Sugeng dalu Pak. Iki go ngaturake sugeng dalu selamat bertugas. Nggih. Sing ning pintu masuk ada Pak Mohari, Syekh sing saka ndudakmu komplit ning kono kabeh. Nggih. Mas Didi mau tembangi dipun tenggo ngimpi. Lanjut. Ojo lali Halo.
Yo Mas Kucur kene. Pak Jarane tanjang yo. Terima kasih bersama Sinta Aulia.